Aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riyasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, wis mari kok. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Heeh. Sekarang wis nakal-nakal, dunia hitam pun tak jauh. Enggak, kedepannya lebih baik lagi. Enek tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah. Mangga. Uga ngaturake sing memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media le. Nggih. Sing setia memonitor matur nuwun sampun dipun berkah barokah dipun kancani lek-lekan. Wilujeng midhangetaken, wilujeng mirsani. Muga bisa karenaning penggalih ya le. Nggih. Yo lanjut, Nduk. Suara sulit kumandang suarane Nyetak bali ngulon Apa setiane kelakon Setiane kelakon Panembahan seno Punika nggih memonitor kanca-kanca dulur-dulur FMA ngono Mas Jabrik Wahyu dan kawan-kawan yang selalu setia ngancani awake dhewe berkarya dan berkesenian lho Trik. Yo lanjut. Nduk yo Bika. Suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani wiwit sore pasugatan Banyumili ya.
Anggone ngrengkuh kanca-kanca panitia embane wong liya wis kaya dulure dhewe. Alhamdulillah. Manjing dadi sedulur ngraketake paseduluran, ngraketake tali silaturahmi. Heeh. Insyaallah berkah kang sarta barokah tumrap awake dhewe sumrambahe warga masyarakat Tegal Nrimo. Ya. Lanjut nih, Nduk. Tulit kapenak unine tuku brambang ibuwe tumbar nanggap wayang dalang akbar murah tur meriah Broto dalange Mas Akbar ganteng tur sumo Telaske ya Bimo pabrik sing padha prihatin jangan ngaturaken panuwun sampun dipun pinangkani panyuwunan saking Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam menawi mboten klentu ingkang ngersakaken sinom parijata. Iya, nggih, heeh. Minangka salam pambuka utawi muka dimah wonten ing season gara-gara patete songo. Iya, luar biasa. Golek rasa adaptasi karo para warga masyarakat ana ing Tegal Nrimo. Ora mung Tegal Nrimo wae. Ning awake dhewe berkarya berkesenian nyambut gawe ning kene uga adaptasi karo para warga masyarakat ing Banyuwangi. Heeh. Mergo ya lagi pisan jiki ya awake dhewe sewaning Banyuwangi. Lah ya, mula nek ana kececere utawa ana sing marai ora karenaning penggalih tembung sak kecap tindak sak pecak nyuwun diagung pangapura. Heeh. Kula kalian kanca-kanca Sanggar Seni Asta Brata ngrumaosi tasih dalang junior ngoten to. Tasih kathah kekiranganipun tinimbang keluwihanipun. Heeh. Mila ora kandhek anggone sinau, ora mandhek anggone angudi ing reh bab seni lan kabudayan. Heeh. Supayane ora kepaten obor ya le budayane dhewe. Supaya ana tetep generasi peneruse, dalang tukulan-tukulan anyar, sinden tukulan-tukulan anyar, pengrawit juga tukulan-tukulan baru. Ayo, wah luar biasa, luar biasa. Wis katur sinom parijata, ya. Saiki nanjake mbak-mbak kang sarta adik-adik presiden, ya. Sapa le? Anu, Mbak Aulia berdiri bersama Mbak Shelly. Oh iya. Ngono ya berdiri berdua. Duduk. Nah. Wilujeng enjing Mbak Aulia Pangesti. Wilujeng enjing Mas Akbar. Wangsaku kok. Selamat pagi untuk Mbak Marcelia Tristanti. Semangat pagi Mas Akbar. Kok ya anu ya konsisten. Selamat pagi. Ya.
Jenengan wau nyegat bis dateng pundi? Sinten kula napa Mbak Aul? Anu no panjenengan no, Oh Mbak. kula. Nggih. Kula ten ten Eksitol Gempol. Pasuruan. Nggih. Kok Nggih. ngawe ngaten nggih? Nggih ngawe ngoten niku kula lah kok pas nyegat keliru bis. Kula badhe dibeteten Bali ya ampun. Anu dikira bis rombongan Astabrata tibake dudu kan Mbak? Tibake sanes lah kok rombongan emak-emak horeg ten Bali. Keliru niki. Selamate wau. urung mlebu lho jenengan. Nggih selamate kula dereng mlebu. Nek mlebu bis kok ana Mas Herune berarti bener rombongan Nggih bener. Astabrata. Niku nggih Mas Heru ten bis niku. Mulai ndugi ndamel kaca mripat ireng padahal nggih dalu-dalu peteng ndamel kaca mripat ireng. Mungkin biar tidurnya lebih nyenyak. Lah nggih ngoten niku mangkane lek tidur kali mangap-mangap ngoten niku lho Mas Heru niku heran aku. Ketua suku ngoten niku kali selonjoran. Mas Heru niku nek babu oleh mangap-mangap. Nggih saestu. Jan. Jenengan apa jejeri? Lho kula ten wingi Mas Heru. Anu nggih Mas Heru niku nek teng bis niku anu napa niku nek pun lungguh kursi ini ora nek sing entuk nyanding jare. Lho saestu niku rong bangku dientekno dhewe. Wah iya. Heran wong kancane disel-diselan awake rong nggon dientekno dhewe. Romangsaku. Mbak Aul. Dalem. Ayo berunding sama Mbak Sally. Berdua bawa dulu, bebas merdeka. Aku ora arep ngarani. Heeh, sing bawa. Apa? Unjuk kebolehan, nggih. Menapa? Mbak Aul kalih Mbak Sally. Heeh, bebas mawon, slendro kena, pelok kena, barang kena. Ayo, Monggo, menapa Mbak Sally dan Mbak Aul? Heeh, Napa, Mbak? Anu nyobi dandang gulung gresik nggih, Mas. Wih, Slendro. oh iya. Tapi kalau kali ngerambai nggih nganu pun dangu mboten medal. Gresikan berarti ya? Nggih, gresik. Oh iya. Nek gresik niku berarti gresikan. Nggih. Nek nganjuk berarti? Nganjukan. Oh, upami Mbak Sally Pasuruan ya Pasuruanan. Oh, upami Yopika omahe Ngawi berarti? Ngawian. Oh, Ngawian. Nah, pinter. Tapi anu Mas Sabar. Nggih. Nek teng Jawa Timur niku gagrak niku tidak semua sesuai dengan daerahnya. Ngono ya, Dok? Nggih. Piye maksudnya piye? Ngeten. Iya ya Nah niki. iki gak ndagel. Ora ta. Aku kudu nek diguyu ora gak Ndak lucu. piye. Anu nek teng Jawa Timur niku kan nggih Jawa Timur tapi gagrake kan kathah. Nggih, Gagrak Porongan, Surabaya, Malangan ngoten niku. Iya. Lah sing ndamel gagrak Porongan niku mboten bukan hanya wilayah Porong, tapi sesuai dengan dalangnya gitu. Gumantung dalange. Iya, betul dalangnya berkiblat ke Ka'bah. ora. Ngomong. Meguru ke Sing siapa? sabar, sing Ngoten sabar. lho maksudnya. Aku melu kene kok emosian. Cara lho. dadi guru kok ya gak sabaran sih sama niki. Ngoten lah Mas. Ya, Secara Jan, garis aku besar pengen- seperti itu. pengen ngerti gresikan. Ayo gitu. Nggih. Iki sing nyipta mesti sing duwe semen gresik. Ayo. Nggih. Mangga aja. Slendro nggih? Heeh. Mangga. Siapa dulu? Sampun surup yuang pratangga mati. Sik kula kok terasi ndredeg ta Mas. Ora usah Lan ndredeg. apa sih Mbak Esti kok ndredeg barang? Sing nyawang sapa to kok ndredeg iki sing disawang sapa? Ora enek. Apa wedi disawang sing gampang mereka pakarnya jek dong. Oh ngoten nggih. Nyuwun sewu lho Pak. Nggih. Terus. Tak balene ya Mas ya. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Sampun surup yuang pratangga mati. Hah? Pan kegenten padangi yuang candra. Wah. Iya. Ya
Ya saurane ngono kuwi Mas. Oh ngono kuwi ya. Ngono kuwi terus kuompak ngono ya. Heeh, pengeramite. Iya. Ah jajal di Baleni. Terus. Terus. Padange Iwang Chandra. Iya. Wah, Luar biasa loh Mas. jan top. Ngono. Mbak Aul nek etanane ngetani banget ngono lho. Iya. Terus, ayo siapa? Kula. Ayo. Nuli dipun tanggap Iki disauri iya ora? Dereng. Oh, sauri dereng kan, dereng. Mboten Iya, mboten tapi- usah, mboten Sing usah. genah, sing genah. Mas samane ngajak gelut Lho. Ayo jajal, ayo jajal. Ora. Sampe nek ngejak gelut iki malih Auli nek wayange lho, Auli. Lha napa? Nek ngejak- Wayange napa? Ya gitu. Kok aku merasa piye ngono to Mas? Muah. Oh alah ya Mas Akbar kok iki mau wayange kok apik sing metu jek tas. Cek piye maksudnya piye? Lah ya wayange sing metu jek tas lah apik. Oh, Sing barusan yang Yang barusan je. Jek Ini tas. kudu nge translate anjene. Tenan kok. Wah, nek cowepet nek logate Jawa Timuran ini sik baleni. Aku nek karo Seli iki. Nggih kegawa niki wau. Iya. Terus, heeh. Ing wayang gedhot sampun miwah topeng wayang kerucil. Mboten enten, Pak. Kanjeng jenengan anu pakar Jawa Timuran kabeh diiyani lho, Mas. Tapi jane Mbak, jujur mawon nggih. Pripun? Kula niku roh Mbak Aul Pangesti itu malah sebelum Mbak Aul niku gabung Astabrata itu sak brebetane pun nate lho. Oh nggih to, Mas. Pas jenengane ngetutne dalang etan nggih kan. Anu, Pak Yanto. Wah, bukan. Oh, sinten? Kemeru, ini iki kemeru. Aku sing murid ora tau nonton paklirane kok. Anu Pak Bagus. Oh, Mas Pak Bagus. Nggih, nggih to leres to. Nggih, leres. Teng RRI. Oh, RRI Solo. Nggih leres. Om Bagus Lah niku Malang. kula pas dolan teng wingi ngene kok. Oh, jenengan niku sabane nggih ngeri kok. Ngehek. Oh, ngehe. Saya ngerti he iku apa? Apa iku Mbak? Hek Ayo, itu sing. hidangan istimewa Kampung Angkringan. Oh, kampung angkringan iku ten pundi? Loh, angkringan maksudnya iki Oh, angkringan. ngaten ta. Dibagi ngapa dibagi kok emosi. Ya kan. Pertanyaan. Gak ngono Mbak Kampung Esti. angkringan. Tak pikir ono kampung Kilo, jenenge kilo. kampung Wis arep- angkringan. wis arep Ora siap. heran aku iki ya gak ngerti kok. Lho wis siap arep digemplang Mas Heru lho. Iya. Wis sewengi iki wis digemplang ping pira? Mboten semenap kula mambengi Dek Bos niku nggih diiyek-iyek kali Mas Heru. Heran aku jan sentimen karo aku. Ayo. Terus. Yayi. Baleni mboten apa-apa. Ima sakjane sak ngene lho Mas. Nggih, kepedet Mas Akbar niku wau. Niki dibaleni. Baleni mboten apa-apa. Miwah topeng wayang kerucil ya ponuki wayang purwa kalawan wong
Sik kalau boleh tahu Mbak Aul, ini itu bahwa ini itu menceritakan tentang apa ya bahwa ini? Bahwa ini itu menceritakan secara garis besar pertunjukan Jawa Timuran, wonten wayang karucil, wayang purba, wayang topeng, ngoten niku. Oh, ludruk? Injih, Ayo, jadilan? jadilan. Gemberot barang ya. Pelek penggawean gedruk pindho ngeten iki. Wes. Aku wis kudu gedruk pindho ae. Panggil aku Seli Celo ya. Iya. Yuk. Kedap, Mas. Sedap. Ngapunten gini kalian buka kamus niki. Pun mboten napa-napa. On? Lah niki maka dijawab iya. Oh iya, oke, siap, oke. Nggih, sing kompak nggih lek jawab Mas-mas ganteng-ganteng. Iya. Dorong. Wah, Sabar. terus. Miwah ingkang ringgit jalma. Iya. Pip, kurang kompak ora? Kurang kompak kula baleni malih. Iya, ya, iya. Miwah ingkang ringgit jalma. Iya. Nah, iki lho lumayan aku tak bagus. rewangi mik loro. Lah, Niku apik ta? lha kok lucu Mas mikir Lucu ta, sampean. Mik? Enggak kok letoy ngoten. Lho, iki mik mungil. Iya, seneng ya Mbak Esti kapan-kapan tuku kaya ngono sih. Mbok nggo apa? Loh, gawe nyanyi. Oh nyanyi. Lek kanca-kancane nyanyi kan nggo mic dhewe. Mbok apa? Enek lho kene iki alat kene iki sing iso geter ngono. Oh iya. Ono Mas. Anu lho cukur rambut. Oh, mosok ya cukur rambut bentuke ngono. Ya. Anu Mas Akbar kok koyo dolane kok ngono ya wingi minyak bulus. Apa perihal minyak bulus iki apa Mbak kok aku Wes saya ketinggalan? lanjut aja tambah jeru. Lane nyepaki wong sing aliran neraka jahanam ngoten iki. Yo. Sang pandita enting sukanipun sang resi. Iki mangke disauri nggih. Ya, ngoten nggih. Oh ya. Was antuk pitung dino. Ya, Ngaten sampun. Oh ya. Iki bajute apa nek iki sing penak gawane? Slendro. Heeh, wis manut bebas merdeka sing slendro. Sambel kemangi mawon nggih. Oke, siap ya. Mecah sepiring suasana. Ayo. Sambel kemangi. Ayo. Coba kayak apa? Dadekke kanca-kanca. Ya, yo. Awas. Hey. Hey.
wong urip ana nang donya. Hey. Rekoso urip ra bisa boyo. Ujane roman gune serta banyak godawe. Aja lali Gusti. Terima kasih wong ayu. Sami-sami. Iya. Saiki sing saka Banyuwangi berdua, Mbak Diah karo Mbak Sari. Ayo, jumeneng. Berdua, ayo berdiri. Wah, luar biasa. Selamat pagi Mbak Diah. Nggih, selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Sari. Nggih, sugeng endi. Kula nderek ajar lho nggih. Nggih, kula nggih derek ajar niki Mas. Lah. Tesih dereng pojo-pojo, tesih belajar. Nggih, sami-sami belajar nggih Mas. Nggih. Anu ya, saudara kakak adik ya, kalian berdua ya? Nggih, leres. Iya. Yo, saya beri kebebasan. Sing musik wae, Mbak. Musik apa? Sing anyar-anyar yo kena. Apa sing rada lawas yo kena. Anyar, lawas apa kemerampu. Ayo. Nggih niki lagune Banyuwangi napa Jawi? Manut sing musik pokoknya. Ayo, apa? Ben mecah pening suasana. Apa? Wong ayu. Nggih disukani Puspitanala. Oke, Mas Tris, ya, Mas Gosek, ya, ya, Araceno Mas, ya, coba kayak ngapa, maka Puspitanala, maka, ayo Mas Tris, Astabrata. Oke. Terakhir ono Dik Sinta Widya Palupi. Ayo. Terakhir nganggo sepot, co. Terakhir nganggo sepot. Monggo Dik Sinta jumeneng, Dik. Yo. Hey. Hey. Yo. Selamat pagi wong ayu. Sugeng dalu Mas Delang. Selamat pagi. Pagi. Nggih, sugeng enjing. Ora maido sampean saiki wis angsal gelar sarjana pendidikan. Alhamdulillah. Rumangsaku kula nyawang status sampean niku wonge kecil, mungil kok iso ngagem toga. Ngaten niku jahitne dhewe napa pun jatah. Ya anu Mas, tak cilikke. Oh, sampean kecilkan. Selamat ya. Alhamdulillah Mas. Semoga ilmu yang didapatkan dapat bermanfaat untuk masa depan. Amin. Nek niki mau Dik Sinta disepoti Sanggar Seni Astabrata pakai gamelan. Jenengan kula gandeng Mas Heru. Mas Heru disepoti Mas Tris. Mas Tris jajal sepot ono sembarang Mas Tris. Wow. Apa Mas Tris? Wow. Sing cocok dengan karakternya Mas Heru. Bebas. Wow. Musik pokoknya Mas Tris. Ayo, jajal sing cocok karakter Mas Heru apa? Yo. 1 2 3. Jajal, koyo ngopo? Yuk. Sepote. Ayo. Wonge angel dadi. Ayo Mas Heru. Tangannya di atas. Anu toh. Apik iki nggo bedol kayon. Ki senam resik-resik kalau ki. Oh, senam resik-resik. Nek Mas Heru rerusuh malah. Senam rerusuh. Anu apa? Dek anu ya wisuda ya. Wis sudah. Nyah tak wae sesuatu.
Terima Apa sih ini, Sin? kasih. Coklat, Mas. Tapi sudah lemah habis ini. Lah Sally iki yo hitungane urung suwi nek wisuda kok gak mbok. Masa? Urung suwi lho wi nek wisuda. Jumul gedang loro. Saurana Sel. Ki luwih enak saka kuwi. Saurana Sel, saurana. Ki luwih enak. Saurana Sel. Makasih Mas Heru. Salah. Gue nak kurang jebut dewi ya. Kok jangan aku dikei gedang cilik-cilik ini sih Mas? Ya lu gede ta? Iyalah. Man genmu man. Apa ini lagunya Mas Her? Kasetian Jati aja ya. Kasetian Jati ya. Gue penutup ana ing season gara-gara. Ayo. Yo, coba dadeke kaya ngopo? Penutup Kasetian Jati. Astabrata. Suka. Oke.